Iki arep geleleng tenan aku iki. Ayo. Wulo, aku sing maju malah si kira tekle. Gareng kok ketingklang-ketingkling. Piye kowe ngajar kakangmu wani ora? Kita iki diutus karo Ndara Pandhawa kon ngendhake pepinginane Bagong. Wah enteni kene. Wah anggere gareng melu-melu potele sirahe. Ya aja dipotel, Gong. Kae kakangmu nek nganti mati piye? Ben, diutang aku ora nyaur-nyaur. Ming semaya wae Senin, Selasa, Rebo tak anteni ya ora. Arep tak jukuk apane wong omah ming kari kompor tok. Wis ben. Pethoke nala gareng arep wangi Bathara Guru Palang. Bumi kunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung Gong. Bagong. Le Gong. Kowe kok mendelik mripatmu? Kang Supan demit kok le. Kowe ngapa kok ngamun ning kayangan barang iki? Kowe iki ngapa? Edan apa piye? Mbok eling to Gong, kowe iki ming anake Semar. Kowe iki ming wong kere, kowe iki ming kawula kok ngobrak-abrik kayangan nganti Wang Pulun Bathara Guru ora trima. Kowe entuk pidana piye? Gong sabar, Gong. Mula kok goro-goro tak enteni kok ora teka ki kowe jane nendi? Ngapa? Goro-goro kok ora teka. Wiwit bengi iki aku absen goro-goro. Lah ngopo? Gah. Pol paling ming gembus asmara, gubuk. Gembus dengkulmu mlocot, gubuk asmara. Jeli aku ngrungokke. Bengi iki aku lagi ora arep gara-gara truk lan dadi sumurmu. Aku ngene iki pancen wis tak niati. Kowe tau ta reng tak takoni bapakmu sapa? Kowe tau muni ketemu bapakmu? Tau ta? Tau. Karo Petruk ketemu bapak. Zaman aku goleki bapak karo Petruk ya, Truk. Heeh. Bapakmu sapa? Begawan Salontara, ya Gandarwa Maya, ya Gandarwa Raja Bali. Manggone nendi? Saiki wis ora ning jagat wong kuwi mbiyen jim. Terus saiki wis dadi dewaning para dewa utawa dadi jangkeping para dewa. Kuwi kowe wis ketemu karo bapakmu Petruk ya padha to? Padha. Aku ro gareng iki Kakang Adi. Nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik gareng mula dituwake gareng bangane Petruk. Terus saiki anak telu Semar iki kok sing loro ketemu karo bapakne kok aku ora. Adil ora ngono kowe? Lho, lah ya golek ana bapakmu iki dalam rangka. Heeh. Iki aku dalam rangka goleki babe. Babe hutan. Babe hutan dengkulmu melocot kuwi ora. Ngono? Mula ora usah ngalang-alangi. Pukulun Bathara Guru mlayu-mlayu lho, Gong. Ben sehat. Ora mung tetengok wae. Pancen sengaja tak oyak. Bathara Guru pancen tak oyak. Sebabe apa kok tak oyak? Dhewe tak takoni, bapakku sapa? Malah cerita, aku ki gawe dandane saka ayang-ayang. Apa kowe? Angsulan apa? Ora maton, ora ketemu ngakal. Aku gelem nampa wangsulan nek aku ki saka ayang-ayangane Semar. Ning sing ngandhake kudu dewa sing nyiptake aku. Nek ora aku ora trima. Bathara Guru ki dewaning para dewa iki, Gong. As, kowe iki rasa melu-melu, kowe lunga ora? Ora lunga jotosi kowe, Gong. Gong ora edan kowe. Aku kakangmu lho, kakang-kakang apa? Kowe ngewangi Bathara Guru kakang. Petra lunga ora kowe, Gong? Eling, Gong. Aku ora edan. Eling yo, aku ora edan. Kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku? Mbok aja kok kowe nek krubuten sak bojomu. Anakmu sing 12 kae kon ngrubut aku kabeh. Aku ora wedi karo kowe. Ning kowe iki adhiku, kowe do lunga ora? Ora gawe mumet sirahku lho. Iki aku wis buyar tenan iki, aku ora ngombe minuman wis mumet dasku. Lunga ora? Aku sing mambengi karo kowe lho. Aku sing menggak karo karepmu. Piye?
Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Sakmenika sampun kecepeng sinten ingkang dados gara-garaning kayiwangan. Pramila mboten aneh menawi mboten saged dipun tingali. Kakang Narada menika wonten titah ingkang abiyantara. Nanging sereng kula waspadakaken jebul menika titah pujangkara. Wujudipun kawula alit menawi mboten klentu menika atmajanipun Kakang Ismaya. Inggih menika pun Panakawan Bagong. Dalah. Wela. Kayangan iki paling ora ketekan ratu utawa dewa utawa pendhita sing pinunjul. Tur ya sing kuncara anjaying bawana. Wah, tiwas padha diwenehi dalan karo para dewa. Tak kira nek ana sowaning Nalendragung Binathara ingkang nedya sowan ngersane Ngadi Pramesti Bathara Guru. Lah kok iki wah ora pangling iki Bagong ta iki. Lah kok dadi sowaning kayangan kok ngerti dalane iki piye iki? Kakang Narada, punawi? Nadyan dipun menapakaken menika titah kula. Ha inggih. Kayangan menika mboten pilih-pilih sinten kemawon ingkang badhe sowan nartemtu ulun keparengaken. Inggih. Tumrih katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan menika? Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih ngestaken dawuh. Panakawan Bagong padha raja sak prapta kita Panakawan sowan ana ing kayiwangan Suralaya. Panakawan Bagong nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang-tawang. Menapa sampeyan ingkang nami Pukulun Bathara Guru? Iya Bagong. Kok cilik? Bagong aja sembrono. Nggih. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konja Pukulun. Iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kaya ngene iki to Bathara Guru ki wujude. Malak piye? Kancane tangane loro kok dheke papat dhewe. Nek adus mesti suwe banget kuwi. Lengosoki kelek papat dhewe. Iya Bagong, nggih Pukulun, karo sapa kita? Piyambakan ngerti dalan ingkang anjaka ning kayiwangan. Nggih nadyan keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten dalan mergi ingkang anjak wonten ing kayangan jebul munggah gunung dhuwur banget. Nganti krekel-krekel niki kula gobyos kabeh mula nyuwun ngapunten nggih Bu kula nek kula mboten ngagem klambi. Ora apa-apa Bagong. Nune nggih matur sembah nuwun. Kencang warudaya Pak Pong. Bu bolong kali codhe sapa sing gawe? Bagong padha raja saprapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Antrada. Oh nggih, kula mun tau ngerti. Bu Kulun Bathara Antrada wilujeng bekti kula kunjung nggih Bu Kulun. Ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Iya Bagong, nggih. Bagong padha raja saprapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Indra. Oh nggih. Kancane Dana Kasina dudu. Ulun Bathara Indra. Ngawur iki Dana Kasina iki ra nggon film. Pukulan sok nonton. Iya. Wah, jan. Nggih padha kula ya penggemar. Iya wis malah rekoso aku iki. Jane rasa nyaut omongane Bagong malah tekan dindi. Pukulan Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Pukulun. Iya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe? Bagong Padhararja sapraptamu. Wilujeng piye kabare Kanjeng Rama Pukulun? Rama sapa? Rama Pukulun, Sang Hyang Ismaya. Semar to? Iya. Sehat alhamdulillah. Lho sampean kok nyeluk Semar kok Rama Pukulun? Aku kuwi putrane Sang Hyang Rama Pukulun Ismaya. Aku kuwi putrane Semar. Wah, lah bapak ki anake ting tlecek. Nang ndi-ndi ndek anak nang ndi-ndi nom-nomane nakale ra jamak-jamak kae mesti. Ora perkara nggon kuwi nanging aku kuwi putra sing dadi dewa. Wah, ngoten. Iya. Nek ngono sedulur kali kula kali Gareng kali Bak Petro. Iya, sedulur. Wah, lah kok beda ya bumi langit. Sampeyan iso dadi dewa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau Denda. Kula ngetutke Semar ming kere terus
Ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dewi-dewi. Nun nggih, nun nggih. Bekti kula nek nyeluk napa? Ya sak karepmu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wo wis kacau iki silsilahe. Iya Bagong. Bekti kula konjuk pukulun Yamadipati. Ya, pangestu tampanana. Nun nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Bagong, wonten dawuh pukulun. Ana apa Bagong kita sowan ngane-anehi teka dadi gegering kayiwangan hawa panas sing sumundulana ing kayiwangan. Ana kawan Bagong matura yen darbe panjaluk tumuli matura, yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun. Ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita Panakawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan pukulun. Wale-wale menapa? Sowan kula ngersa paduka Hyang Pikulun menika estunipun nuruti kalih ati kula pukulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Critane rak ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kak Gareng niku wis tau tate ketemu karo bapakne. Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng, apa kowe wis tau ketemu karo bapakmu kok? Gareng niku semaur, heeh. Nek ngono adek iki dudu anake Semar, dudu ya mung anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapakne Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Truk, ngoten niku. Apa bapakmu karo bapakne Gareng ki padha apa? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak, ora. Kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Tru? Bapakmu ya Semar kae. Monggo ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Petro karo Gareng we bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medhun ning jagat niku mung anak-anake Kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake Kuwalon. Terus kula takon kalih Gareng, "Lah anakku, bapakku sapa, Reng?" "Ya mbah, ngoten niku. Kelara-lara kula 7 dina 7 bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah mikir nganti rambut kula sing ngarep rontok niki. Niki merga kula mikir wong tuwa kula niku jane sapa? Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon." Tumuli kula rembugan kalih bojo kula. Bojo kita, nggih. Yem Tariem. Bojo kita jenenge Tariem, nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah alan Dewi Tariem, mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya, Bagong, nggih. Lek kula ketemu teng Gubuk Asmara. Iya Bagong, nggih. Ayo. Pripun meneh sing jeneng jodoh? Lah iya, lah nggih. Piye aku kok ngene iki? Aku kok kaya rumangsaku kok kaya urip kok ora ndek wong tuwa ta, Yem. Nggih sampean pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampean niku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi. Bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda, hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan, kalih pacitan. Kula hobine nyopet. Lah beda ta? Pun beda. Dadi mesti enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar. Ha terus kula rembugan kalih bojo kula ngene wae, Yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ha monggo Kamas. Kamas pangeran ajeng kersa tindak. Pangeran sapa? Pangeran anu bojo kula nek ngundang kula pangeran. Oh. Mboten napa-napa karang wis aku gelem ngepek kowe Yem nek kowe nek nyeluk aku pangeran ngoten nek nang omah. Sepriki niki nek ajeng tindak goleki bapak nggih monggo. Ning kowe tak tinggal suwe lho Yem mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ora? Bojo kula niku Semar rak nggih tesih kathah tangga teparo tok Mas. Anyen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking
lubang napa jenenge kenakalan kula entaske. Dadi saniki dadi wong apik ya mung iso gala-gala kumat. Iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to. Iya. Sik Basir, iya. Niku raine mboten padha kali kula, nek mboten apa-apa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpukke pahala. Iya, Bagong. Sak banjure piye? Terus kula takon. Aku lek arep takon endi ya saya coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar, bapakku asine sapa? Mesti weh, blegegek ugeng niku metu terus mesti. Ugek-ugeke niku wis ora bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan niku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon Sinuwun Ndarawati apa? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng Kayangan Surabaya. Suralaya. Dalane ngendi yem? Nek ngendikaning Kyai Sepuh kudu munggah Gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku rak saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya, Bagong. Nggih. Terus tekan latar sing ngombo sing panas banget wae jenenge napa Pukulun? Repat kepanasan. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa gada ali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kari sela matangkep. Jenenge sapa? Cingkara Bala Upata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Lho, Cingkara Bala Upata tak tantang perang. Nggih, salahe kula ra entuk mlebu kok. Lho terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng mriku. Lho, mati nang urip meneh. Ampun kuwatir to, sampeyan ora kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mang cekeli tenanan. Mula kula omong niku akeh ngapusi mbangane benere. Wah, setan tenan lho. Iki wis deg-degan e. Wis arep utusan Yamadipati kak nitik Cingkara Bala Upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten Kayangan, kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng riku dewane ngangin. Bathara Bayu. Kula sowan Pukulun Bathara Guru mrika dudu. Ulun Bathara Bayu. Oh, Bathara Bayu niku napa dewane ngangin. Oh, berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah, jan Bagong iki didudui mriki niki kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan, nyuwun ngapunten munggah tekan mriki niki. Nah, Pukulun sasampunipun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasampunipun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun prisa Pukulun. Sejatosipun nek Pukulun menika dados dewaning para dewa mesti kemawon Pukulun menika prisa. Kula niku anake sapa? Nek pancen kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme. Ning nek bapak kula wis ora ana, kula mang duduhi sareane kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon. Nek Pukulun maringi prisa matur nuwun. Nek Pukulun mboten paring dawuh, mboten ngertos bapak kula sinten, kula niki sowan mriki ora ming paitan nekat tok, ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mangane kula urip teng alam donya, mangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ngerti bapak kula. Lara ati kula Pukulun. Kula iso gawe guyu wong nonton garger-garger ning terus nek wong tenan Bagong anake sapa? Niku ati kula diris-iris. Kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun coba kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tuwa kula. Mbangane kula ora ketemu kali wong tuwa kula. Kula nyuwun paduka Pukulun dinten niki kula mang cemplungke wonten ing kolam pemandian. Wah, arep omong rak ngawur wae ta.
Cemplung kene ndi? Niku lho sing nggo nyiksa wong Kawah Candra Dimuka kolam pemandian Dengkulmu Mlocot kuwi lho. Kayangan kok ana kolam pemandian. Mang cemplungke wonten ing kawah. Napa kula Candra Dimuka? Candra Lukita. Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra Dimuka. Monggo dinten samenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan boten kersa paring dawuh boten ngertos, kula njaluk mati pun niku mawon. Gusik Bagong, nek kowe mati bojomu piye? Pun wonten sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggal iki sing lamar, mpun kula bebaske kok kula niku. Wonge kepenak kok. Ha nek pancen mbangane kowe karo kula ora seneng sakniki wis diirak-iriki tangga kula ya wis tak nengke mawon. Wah, lah wong edan ora. Kakang Rada kados pundi? Ah monggo, Di. Mesinipun Adi Guru menika sampun pono. Babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten panjenengan kedah saged paring dawuh. Mergi kula kuwatos, Bagong menika wonge wah ndugal kewarisan. Keladuk wani kurang keduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa? Wah, Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa ing kayangan Suralaya. Jelas. Wis ora bakal wedi karo sapa-sapa. Anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa? Iki ora sah malang kerik anggepe kaya nendi. Tenan, kula mboten ajrih karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ah rataya kowe rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong, wonten dawuh. Sabar ya Bagong. Mboten saged sabar. Kedah samenika panjenengan paring dawuh, sinten bapak kula? Niki kula wis mumet ket sore wau. Nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun? Wah, wis cilaka tenan. Dek emben Semar bangun gedung kesenian. Niku wis mecahke sirah. Sakniki Bagong takon bapak, wis apa ora bentet cengel kula? Ora taya kowe. Ning kowe bisa cah cerdas e. Padhake ora. Ha iso, mbok tekane iso, mbok ora sing penting iso. Walah nekat bocah iki, nekat wae. Pripun? Latri paring dawuh. Sinten bapak kula? Bagong. Yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita. Ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita, lan ora ana wanudya ingkang ngandhut badan kita. Pas. Ora mungkin. Masa ana menungsa kok mlethek saka watu, jedul saka wit. Niku dudu menungsa. Niku demit. Niku setan. Lah Bagong niku menungsa. Niku mung wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean saniki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Ulun niki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru? Nggih. Ulun niki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek dewa ditakoni ra iso wangsulan, apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma, kabeh niku sendan ngerti lelakone kok. Aja kok menungsa. Kutu-kutu. Kutu-kutu Walangataga. Kutu-kutu Walangataga. Sampeyan niku ngerti apa musike. Ha kok mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngapa iki cah cilik melu-melu? Wah. Cah cilik dengkul kita kuwi. Najan cilik ulun iki kamituaning kayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Terus war melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu ditanono kowe. Plotroke kathokmu. Hei. Dewa karo diplotroke kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mlethek saka watu, ora jedul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksude? Kira clemongan lho iki. Iki getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan, tak rewangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki. Nganti babak bundas nek ming nang kene dikandhani Bagong, kowe iki
ming dumadi saka sabda. Ora jelas kowe. Kesikik ta? Iki cepet iki. Ndek gang tases-tases ngono. Dumadi saka sabda kuwi merga disabda dening sawijining dewa. Ha dewane sapa? Dewane sapa? Ayo ora mung waton omong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine ijik melek. Kono mulai sekolah sesuk. Wah, dengkulmu kuwi ora. Wah, Bagong ki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora. Piye maksude? Bagong, non, ganti iki meneh. Bola-balik. Ngene, ulun jarwani nggih. Nalika semana Semar tumitah ana ing jagat kuwi sayekti durung duwe ruwang. Terus tumuli sowan kelawan Catugara ya kuwi Kakang Tejamaya lan Kakang Ismaya sowan ngersane Iwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale pira? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, Rama ulun. Oh, bapak sampean? Iya. Sang Hyang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catugara yen to pancen kepengin darbe ruwang tumuli nyipta sarana napsuning Kakang Catugara sinipta dadi wujuding Sarawita utawa bilung. Ing angka loro nalika Si Ismaya nyuwun ruwang ana ing jagat tumuli wewayanganing Si Ismaya ya Kakang Ismaya sinabda dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul kang aran Bagong. Mengkono mungguh kang dadi asal mula-mulanira Bagong. Bayangan. Iya. Kula niki iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Bayangan. Aning Semar ki nang ndi sing ana bayangane? Nuwun sewu niki nuwun sewu wangsulan sing tenan apa ming gara? Kula kok kaya ora mantep to ming diwaringi kok kaya mustahil ngono lho. Ing atase bayangan kok di bem salah bem dadi wong. Ya ora mungkin niku akale ora ketemu nalar niku mboten iso nek kaya ngoten niku. Wase saniki kula ming kepengin jenenge bapak kula. Titik. Nek sampeyan kersa ngaturake matur nuwun, nek mboten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicemplungke teng Kawah Candra Timuka. Ben kula dipateni teng Kawah Candra Timuka. Ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tuwa kula. Ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tuwa kula. Ngoten mawon Bu Kulun. Pen niku kula nesu tenan iki. Niku aja tenang-tenang mawon to niki. Mugi andados ing kawuningan Pukulun Bathara mangsawang rai kula niku wis abang tenan. Niki tenan iki kula nek ora entuk jawaban tenan, kula nesu tenan. Nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana bali Pukulun. Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Bagong aja kaya mengkono Bagong. Mundhak ora prayoga kedadeane. Pun kajenge. Lah witena sampean wis ora ditakoni ya ming sabda-sabda saka bayangan-bayangan apa? Bayangan kok ming sabda dadi menungsa kaya ming ayawara ulun kok ulun. Kula mboten percaya. Iya nanging nyatane kaya mengkono. As niku ming gawean sampean. Pokoke Pukulun kersa mboten panjenengan nuduhke bapak kula. Nami sing kula goleki nami, jeneng, asma. Nek mboten jeneng, mboten nami, mboten asma, kula mboten nrimakaken. Kula mboten nrimakaken. Bathara Indra, bocah iki nek ora tak seret ning repat kepanasan gawe geger Bathara Indra. Weh.
Kados pundi kawontenan sakmenika sampun pinanggi ingkang dados tuk sumbering perkawis. Menapa iki? Kados pundi kawontenan sakmenika sampun pinanggi ingkang dados tuk sumbering perkawis. Ah inggih. Muganipun Bagong anggenipun gadahi kerentek tuwinang gadahi pikajengan pinanggi kalian tiyang sepuhipun. Lah. Ayo dikandhani ora nggugu mongko wis dijarwani sejatine. Kakang Rada kasinggihan mekaten. Namun lajeng Bagong menika badhe tumindak ing mboten prayogi tumuli Bathara Indra kula dawuh supados ngedalaken Bagong saling bareng Marti Kundha. Sampun ngantos dados gara-gara ing mantu wonten ing kayangan. Kakang Rada malah dawuhna para Jawata kinen mangsulaken Bagong wonten papan dunungipun. Sampun ngantos damel kuceming para Jawata. Ha inggih ngestaken dawuh. Yama Dipati wonten timbalan. Bagong dawuhna supaya bali marang papan dununge gandeng ulun wis paring dawuh sejatine lan tapa ing dumadine saka Bagong mau. Inggih ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Parapatan Bali Marti Kundha ulun bubarake lan mangsa Baranggon kira bubarake sanggaring para Jawata. Ngestaken dawuh ulun. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yama Dipati. Purna gati ning pananggilan. Sanata sasuka ndur kedaton jeluk saking dampar kencana. Dinapit gambaran gading. Kadharaken sangganing Promban Ceti manggung ketanggung Joko Paloro. Inggih sami ngampil upacaraning keprabon. Nyuwun mamunten Bapak kulun. Ingkang putrapun Bathara Indra Cemadung dawuh. Kula ingkang putrapun Brama Cemadung dawuh. Kula pun Yama Dipati Cemadung dawuh. Indra wonten timbalan. Ingkang sampun ndak utus supaya mboyong nglawan si Bagong metu saka ing Bali Marti Kundha. Nggih kasinggihan mekaten. Samenika kula papanaken wonten ing repat kepanasan. Pasajaipun Bagong nembe boten trimah kaliyan para Jawata dene para Jawata boten saged ngaturaken wonten pundi dunungipun tiyang sepuhipun. Ya. Kula ngerti panjenengan wis ngerti apa kang dadi karepaning Bagong. Ning sajedatine bang dikendikake dening Iwang Pikulun Jagat Girinata ya Sang Iwang Pikulun Jagat Giripati. Pancen bener asal mulane Bagong kuwi pancen kaya ngono. Nanging sabab apa to lah kok dadi ora ditampa dening Bagong? Mula panjenengan Iwang Pikulun Jatimurti, kowe kabeh kinen merpeki kelawan Bagong. Bagong dikon mulih yen ora gelem aja mbok pilara. Nanging mung dirangket wae, dibalekake ana ing Janaloka. Ewadene tetep berguguk utawaton mangsa bareng. Dawuh panjenengan Iwang Prabu Bathara Guru Bagong kudu dijiat utawa dipeksa supaya gelem bali. Menawi ngantos Bagong sak mangke ngamuk dhateng para Jawata. Nek Bagong ngamuk kuwi wis kebangetan banget. Tegese bakal wani marang panguwasaning para dewa. Nggih, mekaten pukulun ya. Mula kita mangkat to dina iki. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati. Poma dipoma ya Indra. Nggih. Kena gawe lara Bagong ning aja nganti katriwandan merga nek nganti Bagong ana apa-apa sing ora trima Kakang Ismaya. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra.
caryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu kang pradenta wisanggeni maya Wisnu pradenta wah aku ora ngerti tanpa taliwona Bathara Indra nyikep karo aku saka mburi saiki aku dipapanke ana ing repat kepanasan ning taunana windanana aku ora bakal medhun ana ing jagat arep mati garing nang ngene tak lakoni pula aku mulih ning alam donya nek nganti aku ora weruh karo bapakku percuma ora ana gunane nek dewa ora ngeparengake paring dawuh sapa wong tuaku sejatine wis ben mbok tekan modar mbok men tak lakonane. Nek aku jane gumun aku ki ya ngopo to ya aku ki ya. Wong dewa wis paring dawuh kaya ngono iso lho aku ki dadi saka bayangan ya iso. Ning apa ya iya. Sing kepindho iki jane aku tekan kene iki ana sing ngeterke ning didhawuhi supaya aja omong karo sapa-sapa. Ndara Antasena kok malah ora ngetok ki. Piye maksude iki? Ana nganti aku cilik lara gedhe tekaning pati, terus Ndara Antasena ora muncul. Piye sapa sing arep tanggung jawab? Ndekno mau nang omah gong, nek arep takon karo bapakmu. Takon sapa bapakmu munggah nang kayangan, takon dewa. Carane pripun, Den? Ayo tak unggahke rasa kuwatir. Nganti tak rewangi ngapusi karo dewa-dewa. Kowe munggah mlebu kayangan tak anteni ning repat kepanasan. Bareng aku tekan kene kok sepi mamring ora ana wong ki. Engko gek mulih si Antasena iki. Nek mulih cilaka aku. Mulih ya ora ro dalane, maju ya bakal dikeroyok dewa. Wah, lah wis nasib pancen wis pestiku apa kudu kaya ngene ya lakonku. Wis lah, terserah. Antasena jedul ya karepmu. Nang simpingan ya karepmu. Ora arep tak gagas, sing penting niatku wis gembleng. Ndara Antasena ngewangi ya matur nuwun ora ya tak lakonane dhewe. Mati urip wis tak entengke kabeh pokoke. Tuti lamun katuntutan lamun mangsa prawira diktaya Purnanggana magawe gelar Irawang iki sing nyekep aku mau. Yo, dasar Pranyata Bagong. Ulun Bathara Indra. Maksude apa? Aku tok larak tekan repat kepanasan. Mergo aku nampa dawuh pangendikane iki Wang Pikul Narada. Supaya kowe digawa metu ning repat kepanasan. Lan iki aku nampa dawuh meneh Bagong. Dawuhe apa? Kowe kon bali. Bali nanti? Bali ning jagat. Terus nek aku bali ning jagat, kosik, aku ki dewa kok kowe ora basa. Oh iya lali sing nunang bener. Terus nek pun kula wangsul teng jagat, nek wis bali ning jagat, dasare wis diweni keterangan bapakmu ki sapa. Kowe ora usah mbok terusake nggon menakon karo bapakmu marang para Jawata. Jawata ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipuja saka wayangane ya kuwi Siwana Yantaka. Has. Jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemareming atiku. Terus karepmu piye? Aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nendi bapakku, ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae
Dheweke iki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tak takoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangon dadi dewa Bathara Guru. Mula wektu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nendi, kayangan tak gawe geger. Lho kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Lho wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku iki kudu peksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak, tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ora iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora ning mergo tok warahi ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nuwun sewu pukulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki merganing patimu. Panggawa tak ayoni pukulun. Aku lagi ngerti dewa ampuh ya nang kene iki. Dae ngantem aku plak-plek mumet tak ampet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dodone kok. Kaya ora kena wah jan nyemelangi tenan iki. Mudar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekake ngono ya arep dadi cah kendel, dadi arep kepengin goleki bapak. Nek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok. Bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis modar yem aku. Rekake goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke Jaya Kawijayan Aji guna kasantikan. Nek nganti kentokke Aji Jaya Kawijayan mati tenan nang kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipsida dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah wis ora kopen iki nek ora mulih nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis suwe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Ya. Ngopo kok bingung? Ngopo bingung? Semene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok? Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu? Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambok diwales diantem. Nek iso tak wales ket mau-mau. Ora iso.
Tak tonyo ora kenang, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa ki. Kowe iki nek goblok aja dienggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ada aku takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ana. Carane piye? Dewa ki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping 3. Tur ling ngantem aja nggo dodo munggah ning dodo medun. Dodo medun? Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Ku anggere ngapusi titenono wae. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere. Mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki ngomrucut, aja dundang Antasena. Wah, undang Panija kowe. Iya. Tenan titenono, mangkat saiki, mangkat to ning ati ngapusi nucu aku go. Nggih, takon Jawa. Ngono. Bagong isih maju isih. Arep ngopo kowe? Mau aku ngantem kowe ora kena Bathara Saiki urung karuan. Lho. Ayo ketukno kasudebianmu. Ketukno kekuatanmu ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati dereng aku. Ngono mati. Wah, cocok. Waduh, mati ya. Ayo, sambat kowe. Ayo adu gares. Jare. Piye, Gong? Sip. Jos. Wiradalah. Kena tenan, tak antem nggon weteng mudyar kowe. Langsung dekem Bathara Indra tak du garse karo garesku. Menang endi? Menang kono e. Lho. Garesku mlentrung. Aku jenengane gares empuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Ya. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngentokke pengabaran kowe ora usah wedi. Kowe matur karo aku. Oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono kowe. Ndombani wong kok lunga, maju terus. Pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nendi? Ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora ndek bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo, Amo Suramrata di dewane tunggale negara ayo. Bagong ngamuk ana ing repat keparasan. Oh, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Dewaning geni. Dewaning geni? Ya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong kok pom bensin ora. Dewaning geni Bathara Brahma arep ngopo? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Mo Brahma. Ayo. Aku ngerti pengapesaning para dewa. Ayo jajal. Ini merganing patimu. Wow! Piye, Gong? Kok ming pisan le iso? Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa e. Mesti ning sing lali kowe. Sik. Ora e? Ana, mesti ning sing lali, nyembah urung. Wo iya.
Wah, lali. Sembah saka kene, ora apa-apa bebas. Ping 3, siap. Wis. Saniki ngantem weteng medun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkatku mati dereng aku. Dalah ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil iki ya ampuh, aku ya ampuh. Mati dening aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brama? Ora iso ngantem Bathara Brama. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati, ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Modar kowe. Gulung Bathara Brama. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati dewa ora iso mati. Ora iso? Ora iso. Arep wong gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kaengku ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping 3 ora mandi. Dodo medun, dodone geni nggon endi? Wah iya. Kae dewaning geni, kae biasane Bathara Brama iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Cina. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak manjing ning awakmu. Nang kene? Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma manjing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, kewon. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning sok amba barang. Kewon. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Ngono kuwi aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek aku klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe diobong karo Bathara Brama iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo, aku tak mlebu yo. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkene, dadi wong sekti. Selak modar. Lek ngampet ket mau ora gek mlebu-mlebu kowe wis. Yo. Yo. Titiprane manganak anong paricata. Mbak lume mbak lamun mambeng lirumbak ing samudra angra. Gong nun wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho. Wedane. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane kowe dadi wong digdaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni ora apa-apa. Blebeke nang segara ora mati. Wah lha iki. Wah, pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase, aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok ngumuk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Pethoke Bathara Brama nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndara Antasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi pakarti. Ya wis jajarane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kono.
jajalarat Bagong wani gendak sikara karo Bathara Brama mirang-mirangke Bathara Brama Bagong aku mentolo karo kowe tibane daya kekuwataning Bathara Brama ora kobong awakmu aja tundang Bathara Brama keparat gleleng tenan kobong gedene rajama-jama sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas kok aku ora ngrasake kobong ya waduh waduh wah lah antasena ngapusi ngopo Gong ngopo sing ra kobong ming awakku kathokku entek asem bareng kaget mak klawer ngono tak kira nek kolor bulwah cilaka iki wis sampean niku ngomongi sandangamu kobong ning awakmu ora ngoten kathokmu kobong kabeh waduh wis jan wis blendis kita oh kobong kabeh kok rambut barang ya do kobong meng kulit tok sing ra kobong ha iya rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas waduh gundul saren dhuwur blendis kabeh kaya ngene iki jan wis wah wis kula tak golek kanu sik tak golek gombal ya kono ndak di sini-sini kula ora ya wis kono ganti sik heeh wis ora kateng nganggo kacu tak tutupan tak buntele men kaya lemper wis ben luweh ayo terus Gong ngamuk terus ngamuk Suramrata Jamrata imbang yen padha-padha dewa sapa wae maju mesti tak rampungi nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku sak tenan kencang warudayang pak pong Bu bolong kali jodhe sapa sing gawe lha kok dadi kaya ngono kanane Bagong ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara kabeh para Jawata padha bubar sar-saran ora karu-karuan di ngatos-atos liti monggo mlajar mawon di Carian putra lamun ngawekasan yekawi sanggeni maya Wisnu Pratenta bisanggeni maya Wisnu Pratenta Bathara Guru mlayu Den lasirmu piye arep oyak terus apa memandhek tekan semene nggone goleki karo bapakmu nek cara aku lho Gong nek aku aja nganti mandhek tekan semene nggonmu goleki karo bapakmu ya ditenani nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa lha nggih nek tak pikir-pikir niki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan
Waune kula mung rembugan karo sampeyan ming jagongan. Perkara bapak, lah kok dadi sampeyan tok netangi pepinginaning ati kula supaya takon bapak kula teng pundi. Monggo jenengan terus ngojo-ojohi kula munggah teng kayangan kula ya manut. Lah iya. Lah nyatane wis tekan semene, Gong. Ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles, mundur ya teles. Mula nek tumrap aku ya maju sisan. Ning nek nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti, wis ora usah wedi. Ditekati pancen ndara-ndaramu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa arep melu-melu katutke sisan. Wah iki ketoke sampeyan iki ngojo-ojohi ning kaya ming mbombong kula ora mbombong ki tenanan. Sampeyan bantu, tak bantu. Aku metu saka awak kula, ya engko aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu Bathara Grudaya. Lah ora ngono malah mlebu metu ora jelas ora. Kados pundi? Ah, pun geger mboten kanten-kantenan. Ah wujude we Bagong, jenenge we Bagong, wong dugal kewarisan wong sak kepenake dhewe. Pura utawi para widodara widodari ingkang samya ngunduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Inggih Kakang Narada lajeng keparingipun kados pundi? Nyatanipun panjenengan sampun mboten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng keparingipun Kakang Narada menapa kula kedah mlajar saking kayangan. Ah, nek mboten mlayu kewirangan lho, Di. Nek mboten mlayu panjenengan badhe kewirangan. Lajeng mlajar wonten pundi? Jana Loka kemawon. Sowan dhateng sinten? Ah, Bagong menika abdipun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nampi pidana saking para Pandhawa, Di. Monggo Kakang. Koko Prabu sarawujeng andika Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka. Yai tansah pinanganing kawidadan nering sambi kala sawanipun ing Raka Indrawati. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katura. Werkudara iya. Wis ndak tampa siadi atur bekti karo Kakang pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha. Sinuwun Ndarawati bekti kula nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Werkudara bekti kula. Ya Semar ndak tampa. Sejatosipun sampun ngantos kadangu rumiyin. Estunipun kula badhe munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ana apa Kakang Semar? Teka kaya ana bab ingkang wigati nedya mbok aturake kelawan panjenenganing ingsun. Sampun ngantos dipun dangu Panakawan kok dinten sakmangke godhang. Panji kula nampi pelaporanipun anak kula Gareng kalih Petruk. Anak kula Bagong wis sawetawis wekdal menika ninggal griya. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Kula pun takon-takon karo tangga teparo kiwa tengene Bagong.
boten wonten ingkang sami mangertosi lan boten wonten ingkang sami nyumurupi wonten pundi lenggahipun anak kula Bagong. Mengkono Kakang Semar nggih. Mila Den. Kula wis pasrah bongkokan. Menawi tetela anak kula Bagong menika tasih urip, mugi-mugi Gusti-gusti kula para Pandhawa ugi saged manggihaken wonten pundi dunungipun. Nek anak kula Bagong pun boten wonten, inggih sampun boten napa-napa. Jarakan wong urip ing alam padang menika namung anut kersanipun sing gawe jagat Ndara. Miat langeneng kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kagonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripurna imbal wacana kasaring ing tumep saking dirgantara nggih Sang Hyang Pikulun manik moya karya kagiat kang samya mulat lang-lang ing triya mangungkong Kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Punta Dewa Ulun Tampa Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna Ulun Tampa Guru hakeku aku ngaturake sembah. Iya Werkudara Ulun Tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah. Iya Arjuna Ulun Tampa. Wonten menapa Pukulun semengko tindak paduka teka rawuh wonten ing negari Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna wonten wigatos ing kados pundi lan wonten perkawis menapa. Kresna kula wonten maring adhawuh. Ndadekno kawruhanamu sira Punta Dewa uga. Nggone ulun nganti prapta ana ing negara Ngamarta sayekti dina samengko kayiwangan ulun tinggal sabab kayiwangan geger lho geger wonten napa geger krana pengamuk atmajaning Kakang Ismaya pengamuk ing atmajaning Kakang Semar Badranaya guru piye kowe iki ngomong apa inggih Bagong ngamuk wonten ing kayiwangan karena Bagong mutah ngupadi tiyang sepuhipun Kakang Semar. Lah menungso ora tatanan minggat saka omah kok malah gawe geger ora. Nolok bareng ya. Santai, Tru. Redo mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawur pantriting turangga esti ngandel ora Pukulun Bathara Guru mudhun ana ing jagat laporan karo Pandhawa
Gus, apa? Niki laporane Pandhawa tenane. Ora usah wedi aku wis ning awakmu ngene iki kowe iki dikapak-kapake ora bakal iso tekaning pati. Kowe dipiloro ora bakal ngrasake loro. Nek pancen pepundenku para Pandhawa ora iso nuduhake wong tuamu, sisan gawe kok. Bengi kowe dadi lakon. Oke. Nek mungsuh Ndara Janaka lawan. Ndara Werkudara wani. Oke, iki arep geleleng tenan aku iki. Ayo. Wulo, kok sing maju malah sikira tekle. Gareng kok ketingklang-ketingkling. Piye kowe ngajar kakangmu wani ora? Ketok iki diutus karo Ndara Pandhawa kon ngendhake pepinginane Bagong. Wah enteni kene. Wah anggere gareng melu-melu potele sirahe. Ya aja dipotel, Gong. Kae kakangmu nek nganti mati piye? Ben diutang aku ora nyaur-nyaur. Ming semaya wae. Senin, Selasa, Rebo tak andani ya ora. Arep tak jukuk apane wong omah ming kari kompor tok. Wis ben. Pethoke nala gareng arke wangi Bathara Guru Palang. Kuncang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Gong Bagong le Gong kowe kok mendelik mripatmu Kang Supan demit kok le kowe ngapa kok ngamuk ning kayangan barang iki kowe iki ngapa edan apa piye mbok eling to Gong kowe iki ming anake Semar kowe iki ming wong kere kowe iki ming kawula kok ngobrak-abrik kayangan nganti wong pulun Bathara Guru ora trima. Kowe entuk pidana piye? Gong sabar, Gong. Mula kok goro-goro tak enteni kok ora teka iki kowe jane nendi? Ngapa? Goro-goro kok ora teka. Wiwit bengi iki aku absen goro-goro. Lah ngopo? Gah. Pol paling ming gembus asmara, gubuk. Gembus dengkulmu mlocot, gubuk asmara. Jeli aku ngrungokke. Bengi iki aku lagi ora arep gara-gara truk lan dadi sumurmu. Aku ngene iki pancen wis tak niati. Kowe tau ta reng tak takoni bapakmu sapa? Kowe tau muni ketemu bapakmu? Tau ta? Tau. Karo Petruk ketemu bapak. Jaman aku goleki bapak karo Petruk ya, Truk. Heeh. Bapakmu sapa? Begawan Salontara, ya Gandarwa Maya, ya Gandarwa Raja Bali. Manggone nendi? Saiki ora ning jagat wong kuwi mbiyen jim. Terus saiki wis dadi dewaning para dewa utawa dadi jangkeping para dewa. Ah, kuwi kowe wis ketemu karo bapakmu. Petruk ya padha to? Padha. Aku ro gareng iki Kakang Adi. Nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik gareng mula dituwake gareng bangane Petruk. Terus saiki anak telu Semar iki kok sing loro ketemu karo bapakne kok aku ora. Adil ora ngono kowe. Lho, lah ya golek ana bapakmu iki dalam rangka. Iki aku dalam rangka goleki babe. Babe hutan. Babe hutan dengkulmu mlocot kuwi ora. Ngono? Mula ora usah ngalang-alangi. Pukulun Bathara Guru mlayu-mlayu lho, Gong. Ben sehat. Ora mung tetenguk wae. Pancen sengaja tak oyak. Bathara Guru pancen tak oyak. Sebabe apa kok tak oyak? Dhewe tak takoni, bapakku sapa? Malah cerita, aku iki dandane saka ayang-ayang. Apa kowe? Angsulan apa? Ora maton, ora ketemu ngakal. Aku gelem nampa wangsulan nek aku ki saka ayang-ayangane Semar. Ning sing ngandhake kudu dewa sing nyiptake aku. Nek ora aku ora trima. Bathara Guru ki dewaning para dewa iki, Gong. As, kowe iki rasa melu-melu, kowe lunga ora? Ora lunga jotosi kowe, Gong. Gong ora edan kowe. Aku kakangmu lho, kakang-kakang apa? Kowe ngewangi Bathara Guru kakang. Petra lunga ora kowe, Gong? Eling, Gong. Aku ora edan. Eling yo, aku ora edan. Kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku? Oh, mbok aja kok kowe nek krubuten sak bojomu. Anakmu sing 12 kae kon ngrubut aku kabeh. Aku ora wedi karo kowe. Ning kowe iki adhiku. Kowe do lunga ora? Ora gawe mumet sirahku lho. Iki aku wis buyar tenan iki. Aku ora ngombe minuman wis mumet ndasku.
Lunga ora? Aku sing mambengi karo kowe le. Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karepmu. Wah, lumut jajane kowe. Wah. Ben. Sisan gawe, ayo. What? Wah. Antemane Bagong kok antep nemen ya, Tru? Heeh. Aku iso kuntal pirang-pirang meter. Sajane bocah iki ora kaya ora sebaine reng. Aya. Oh, matur bapak wae. Bocah nek karo bapak mesti gila. Pak, iki nek ora kowe ora rampung-rampung, Pak. Bagong nesu tenan. Aku diajar karo Bagong, aku diantemi karo Bagong, Pak. Pancen menungso ora tatanan. Ora do lunga. Bocah iki wedine mung karo aku adepane menungsane parat. Wujus. Hot. Kowe iki Kang Supan demit ngendi? Kok nganggo jengkelit barang? Semar, iki bapak pocong kok. Aku bapakmu, sing ngomong sapa? Nek bapak sambungan pancen bener. Kowe mung ngaku aku kowe sebagai bapakku. Aku nampa, Pak. Nah, aku tak takon karo kowe, kowe mbiyen ngadopsi aku saka ngendi? Kowe mbiyen, ayo Semar. Bloko ora jujur rak saduk wetengmu. Iki bapak wis ngerti. Ning iki bengi iki aku lagi moh manut karo sapa-sapa. Kejaba manut karo atiku dhewe. Aku pengen nyungkemi bapakku. Aku pengen nyembah karo bapakku. Nyembah kene. Ayo iki bapakmu. Kowe kok wong tuwa kok goblok banget. Aku wis ngomong nek kowe iki bapak sambungan. Tegese ora bapakku asli. Lah kok kowe dadak ngamuk ning kayangan, sangarepku. Aku arep ngamuk ning kayangan, arep ngamuk ning pasar kuwi hakku. Ora usah melu-melu perkara iki. Bathara Guru Melayu. Ya men. Lapor ning Amarta to? Terus kowe arep ngewangi Bathara Guru to? Kaya adikku. Aku tak takon karo kowe, Pak. Bapakku sapa? Mana ae. Bapakku sapa? Nek kowe iso mblakake aku lerem nesu. Nek kowe ora iso mblakake, iki aku wis nggawa drei, Pak. Argo ngopo? Coblos wetengmu bles kimpes modar kowe. Muni ya. Bagong, kok kowe ora wedi karo aku kok mripatmu menteleng? Aku ki sing ngopeni karo kowe, nang dudu bapakku asli. Ora muni tenan. Pejet muni ki edan tenan bocah iki. Ben, ning jane ya dosa aku. Wani ro Semar ki dosa, apa Semar ki sing ngopeni aku. Kok ora tak coblos drai wetenge. Njrantal galu. Kathoke mlotrok barang ora krasa. Le mlaku edang-edang. Ben, tantenane. Gus, ngopo? Niki ponokan pun mundur kabeh, maju terus. Engko bar kuwi bapak terus mak cilik Janaka mesti ngeleki karo kowe. Wani wae ning aja nantang. Oke. Kowe tetep ngoso njaluk ngerti bapakmu ning nek kowe diandani kowe aja nantang. Nek kowe ditantang lagi wani. Siap. Nek ora metu saka kene lho. Ora. Engko aku wani kowe metu modar aku. Ora. Nek kene wae tengok-tengok. Iya. Gawe kopi. Hus. Njero weteng kok gawe kopi ora. Banyune kuwi dikopi ora ireng. Banyu apa? Iki apa? Gemandul nang kene hus. Wong edan ora. Tenan. Lho, lah. Dudu bapake, Den. Sapa? Sinuwun Darawati. Engko rak bapak ning gurine mesti rasa kuwatir. Heeh.
kok nglelengi ra jamak-jamak. Dijotos Werkudara we ora kedhep kok piye? Edan. Kencingan apa menungso iki? Bagong. Ayo lungguh ngisor, kowe adu arep karo ratu. Lungguh ngisor. Piye iki? Lungguh ngisor sik. Oh iya. Lah rak ngono. Tegese kowe manut karo Nata Ndarawati. Sembah sungkem kula kunjuk sinuwun. Iya tak tampa. Lah dalan duwe tata krama lah kok kakang-kakangmu tok ajar mergane apa? Ndek utang kula ora nyaur-nyaur. Lho, dudu perkara niatmu to? Dudu wis dendam terpendam sepanjang masa. Oh, ngono nggih. Bagong Caidan. Wani ngoyak-oyak Bathara Guru. Wani. Mergane ngopo? Bathara Guru mboten iso wangsulan. Mergane ora wangsulan sebab apa? Sajake mboten sinau sajake. Bagong ya aja edan lho, aja guyon. Aku wis emoh guyon. Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Ajeng nyuwun pirsa bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Ah, jawaban klise. Jawaban sing pun tau kerep banget kula ngerteni bapakmu Semar. Semar niku pancen bapak kula. Ning bapak sambungan sing ngopeni kula. Lah kula ajeng takon bapak kula niku sinten? Lah rak wis Iwang Pilon Bathara Guru wis paring dawuh to. Ning kan kula nyatake mboten iso. Lho kok getak karo aku? Getak wae jengkel kok. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna. Weh, lah wong kandhan-kandhanane ngeyel. Iki lagi dadi top-tope wayang lho. Top-tope wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng. Sapa wae sing ngepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Lah nek upama aku sing ngepalangi kowe wani karo aku piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakna. Nek nganti gawe babak kulite Bagong, tugel gulune Bagong meguru karo kowe 20 taun. Mikira keceke ndase kuwi. Keceken. Mangsane ora. Wah, gawe jengkel. Wah, Kresna mikira ora kena dielekke. Babar pisan ora duwe abdi jenenge Bagong ora apa-apa. Bangane mirang-mirangke para Pandhawa mikira. Piye? Kesel kowe, ha? Ha iki ora apa-apa nek entuk tendangi, pamere nggo sikil gedhe. Nendangi sak penake dhewe. Tur sampeyan ora bakal iso namake kekuatan tempula. Tuwa aku mbane sampeyan. Wong enom kok nendangi sirahe wong tuwa. Kuwarat kowe. Wah, Caidan. Dupak ora apa-apa. Wah. Nendi Werkudara? Isin aku. Isin dhek nendang sirah ngene ora apa-apa. Bagong tak kandhani manuta. Ora. Pukulun Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Mboten, Bagong kowe aja ngeyel. Mboten. Sampeyan malah rumangsa kula ngerunden wektu e. Dalu ora soene. Bathara Guru mangkeke kula apa ora? Ora mangkeke tak gulung sampeyan bela dalam bebayani Janaka. Niki terus bar niki sapa? Ambo. Kok takon aku terus kaya sampean sik gawe skenarione ora. Ning biasane bapak Paman Janaka Mak Gedhe Ndarawati iki nek wis kalah golek jago. Waduh, kula dadak tuku pitik. Ora kuwi. Ora kuwi golek jago, golek wong sing iso ngalahke kowe. Oke, ora masalah. Wis ben, Nduk. Golek jago kowe nang kene wareng oyak. Tak oyak, ben ketok gleleng. Ya doyak wae ya.
ngene iki sing arep dadekke jagone Pandhawa. Ketara sinuwun Ndarawati ndodhok, Ndara Janaka ndodhok, Semir ndodhok. Bathara Guru ya mari kelu. Sapa iki? Bung Wilahing. Lho malah janturan Gusti. Bagong wonten dawuh. Sampeyan sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Oh, tunggale pira? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal ora tunggale pira, ngerti yo? Ulun iki wong tuane Manikmaya. Ulun iki wong tuane bapakmu Semar. Mula ulun iki kepernah eyangmu dhewe. Alah, kakek. Iya. Iya, Bagong. Nggih, kakek. Iki entuk keterangan aku iki. Genah cetha mbahku iki. Mesti ngerti ro bapakku, mbok yakin sumpah. Nggih, Bu Kulon nggih? Iya. Ulun bakal crita lawan kita. Crita napa? Sejati napa ingkang diucapake dening Manikmaya mau bener. Tunggal dene. Kusike Bagong kusike. Kusike aja ngawur kusike. Kula omong nek mung crita kaya ngoten. Yen Manikmaya ingkang crita mbok menawa kita bener ora bisa nampa, nanging ulun ingkang crita, merga ulun ingkang nyipta kita. Wo. Sampean? Iya. Berarti kula nek dicipta kali sampean, kula niku klebu anak sampean. Mesine kudu kaya mengkono. Mar, karo bapakne kok. Aku anake Bathara Tunggal ya, Mar. Kowe ya anake Sang Hyang Tunggal, kowe adikku apa kakangku? Pancen bocah marai mumet ora. Bagong, Wonten dawuh nalika Semar rusak ragane, tumuli mudhun ning jagat, sayekti jagat durung kanggonan menungsa. Wah, sepi banget ya, Pak. Menungsa ora ana, sing ana bangsaning jim. Lah, nalika semono Semar rumangsa ki jenan, mung ana siji ruwange, kuwi wae beda papan. Ya kuwi kadange kang aran Tejamaya. Nalika semono Ismaya tumuli munggah ana ing kayuwangan, nyuwun kelan panjenengan ulun, merga ulun iki wong tuane Ismaya. Tumuli ulun paring wengan kelawan si Ismaya. Nalika semono Tejamaya ya nyuwun ruwang, Ismaya ya njaluk kanca. Ulun nyipta sawijining ruwanging Togog utawa Tejamaya, ulun pundhut saka napsuning si Togog ya si Tejamaya wekasan babar kang aran Sarawita ya mbilung. Nggih. Terus Ismaya tumuli njaluk kanca. Nalika semana ulun bingung kepiye munggo nggone ulun bakal nyipta sawijining titah. Tanpa kanyana-nyana wewayanganing Semar ulum sabda. Semar Ismaya. Kita wis duwe ruwang kita wujud ayang-ayang kita kuwi Ismaya jelek mandi ucap ulun dadi menungsa kang aran Bagong. Ya kita kuwi Panakawan. Aduh! Pukulan matur sembah sewu nuwun tanpa wengi. Matur sembah sewu nuwun Rama. Lho kok Rama? Eyang Rama. Kok Eyang Rama? Panjenengan simbah kula ugi tiyang sepuh kula. Aja, tetep kita dadi anake Semar. Tetep dadi anake Semar merga kodrat kudu mengkono lelakone. Mekaten Bu Kulon. Iya. Wis aja ngamuk ya. Nggih. Nek diparingi sekul kula mboten ngamuk Bu Kulon. Cedhis tenan. Ame ngelih kok nganti ngamuk tekan ndi-ndi. Matur sembah nuwun Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Iya. Wis ngono kita wis paham. Wah, dewa kok muni paham. Kita wis ngerti. Sampun Pukulun, sampun. Eyang Pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Yen pancen kaya mengkono ndakno kamurkan kita, ulun kundur makayangan. Kita kuwi ora kedadian saka sapa-sapa, nanging pancen ulun ingkang manabda. Wekasan babar wujud titah ingkang
srogal ndugal kewarisan kang aran Bagong. Matur sembah nuwun. Kula sampun trima pukulun. Wis ngerti kowe? Mpun, Pak. Wis ora nesu meneh. Mboten. Njaluk ngapura karo Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Bagong, kepiye? Nggih, Pukulun, leres pangendika panjenengan kula nyuwun ngapunten nggih, Pukulun. Iya. Kena ngopo kowe dadak ngamuk? Nek kula mboten ngamuk, kula mboten tekan enjing, Pukulun. Ngono Bagong. Nggih, lah mangke mboten dibayar, Pukulun. Bagong wong edan. Ulun kundur makayangan. Salam kula katur Bathara Traja, Pukulun. Iya, ulun salamake. Nggih, nderekaken sugeng tindak, Pukulun. Sing manjing ning awakmu iki kon metu. Nun, Sing manjing ning awakmu iki kon metu. Gus, Ngopo? kan medal. Sing ngakon Sinuwun Ndarawati. wah aku mesti didukani, Gong. Ampun kuwatir mengko tak tandangane. Lho. Kaya ampuh-ampuh wae wong kaya ampuh kenggonan aku kok tak tandangane ora. Pun medal pokoke Antasena. Piye, Pak Dik? Metu wae. Iya. Kowe kok dadake wangi Bagong barang iki apa to? Jaitan. Nggih wangi karo wong gendeng. Pamere ra jamak-jamak. Ayo mergo wis apa karepane Bagong ben keturutan kok ya. Nek ora ngono ndak Bagong ora keturutan. Aku ya ming sakdermo dijaluki bantuan karo Bagong. Ora edan. Ya ngerti njaluk bantuane Antasena wong anakku Antasena ki wong ampuh. Sing dipilih kok ya pener. Ndeleng ta kula. Tutuk Ndarawati ora apa-apa. Tutuk saiki. Emah. Antene modar. Nek wis ora kenggonan aku rasa pamer, Gong. Nggih, matur sembah nuwun Ndarantasena nggih. Iya. Pus padhang kula. Bagong kowe sing aku bapak apa ora? Weh ya isih. Isih pentas bareng e. Atene ngrekoso nek ora ngaku kowe bapak terus aku arep pasang aku sapa, Mir? Ya, Pak ngono ora Mir. Ora tetep Mir. oh iya. Bagong, Nggih ngapunten nggih, Den. ora apa-apa. Ndara Kresna kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa, Bagong. Ndara Werkudara kula nyuwun pangapunten nggih. Ora apa-apa. Wis dong, wis padhang atimu. Sampun. Nek pun sami padhang sedayanipun nggih badhe menapa malih niki terus pripun niki apike? Ya wis nek wis ya wis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.